Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amit amit pasang kaliman tabik mugya tansah tinebihna saking tulak sari. Tinebihna saking sikut dandane Sang Hyang Maha Kawasa. Nun kula nun. Sangyaning para sesepuh bini sepuh aji sepuh dalah para pepunden ingkang tansah lebda ing reh darmaning pitutur para ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para santri ingkang rinten dalu tansah sumanding ing kitab suci wahyuning Ilahi. Minangka kiblating panuntun manembah mring ngersane Gusti ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya tenggo pituwah-pituwahipun. Dumateng satriyane nagari Pangemban, pangembating praja ingkang amastuti mring pepoyaning kautaman. Minangka pandoming para kalodasik ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng satriyane nagari Pangemban, pangembating praja ingkang amastuti mring pepoyaning kautaman. Minangka pandoming para kalodasik ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tansah pepak sinaraja dahat kalingga murda. Boten katalomban iki dumateng para kadang werda tumaruna ingkang tansah winantu ing bagya lan mulya. Kasugengan katentreman miwah karaharjan awit saking sawelasane Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi tansah tumedhak tumandu kajiwa kasarira panjenengan dalasan kulawarden sagung dumadi. Mastuti dawuh saha jejibahan ingkang kedah sinangkul ing rika kalenggahan punika. Kala piniji saking panjenenganipun Bapa Sutarman dalah Ibu kayatun ing ari kalenggahan menika hamawi marga putra margi siwi hangem-hangemaken putra ingkang sesilih Dyah Ayu Diana Rahmawati ingkang sampun jinatu krama dening Nak Mas Bagus Febiana Andre Pratama atmaja jalu saking panjenenganipun Bapa Suyono dalah Ibu Murtini ingkang mijil saking wewengkon Telaga Kecamatan Randu Blatung Kabupaten Blora Jawi Tengah. Pramila ing rika kalenggahan kula menika kula nyuwun diagung pangsawun awit kula kemalongkong cemantaka hangempil kamardikan tigas wacana sawetawis ing menika kula badhe ngaturaken urut rerencanipun adicara ingkang sampun rinantam wonten ing ari kalenggahan punika. Ingkang angka setunggal inggih menika mijeling pengantin putri saking Sasana tepas wangi kakanthi tumuju wonten ing Sasana Rinengga. Kalajengaken praptaning pengantin kakung saking Sasana Panti Busana tumuju wonten ing Sasana Palarman. Dipun lajengaken upacara lung tinampen utawi pasrah panembinipun pengantin kakung. Dene samangke ingkang minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Suyono inggih menika panjenenganipun Bapa Yoga. Dene ingkang badhe hanampi inggih menika panjenenganipun Bapa Senuri. Minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Sutarman. Mawantu-wantu rawuh handika sami saperlu paring pangestu. Donga pamuji ingkang wilujeng dumateng pengantin sarimbit inggih menika panjenenganipun Nak Mas Bagus Febiana Andre Pratama kaliyan Mbak Diana Rahmawati. Pramila ing kalenggahan menika sesarengan kaliyan Vina Make Up Sanggarias ingkang mijil saking tutup langgar dhuwur Tunjungan.
Dene samangke foto wontenipun Dwi Fotografi ingkang mijil saking Purwodadi. Dene syuting inggih menika wontenipun Media Tama Audio Sound System Studio Syuting. Ing samangke sound system wontenipun Anha Audio Sound System ingkang mijil saking Kenduruan Badong. Dene samangke wonten ing ari kalenggahan menika wontenipun Lolipur inggih menika wontenipun Campur Sari Rizky Nada ingkang mijil saking Sonorejo Bluro. Pramila ring ari kalenggahan menika sumangga panjenengan kanthi katuran lenggah kanthi satata pepak sinaroja dahat kalingga murda sinambi wawan sabda mitra ruang lan kandian nun nun matur nun. Dumateng para lenggah kakung semawana putri ingkang satuhu dahat kinurmatan nyandak upacara ingkang saklajengipun inggih menika tata upacara lung tinampen pasrah panampinipun panganten kakung. Pramila ing kalenggahan punika ingkang sampun piniji inggih menika minangka talangatur saking panjenenganipun Bapa Suyono inggih menika panjenenganipun Bapa Yoga. Ing samangke badhe dipun tampi dening panjenenganipun Bapa Zain Nuri minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Sutarman. Pramila katur dumateng priyagung ingkang sampun kasebat asmanipun sumangga kula aturi jengkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing samapta ingkang sampun kasamaptaaken. Sumangga. Katur dumateng para lenggah kakung semawana putri ingkang satuhu dahat kinurmatan katur dumateng priyagung ingkang sampun minangka dados talangatur pramila ing rika kalenggahan menika wekdal saha panggenan kula aturaken sawetahipun. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhira ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrahli sadri wa yassiri amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli amma ba'du. Kawilujengan kabagas warasan mugi tansah tumendak tumanduk kajiwa kasarira mring jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waratin sagung tumati rahayu niskala. Amin amin ya rabbal alamin. Para sesepuh bini sepuh aji sepuh miwah para pepunden ingkang satuhu pono ing pawanas lebdo ing pitutur luhur ingkang satuhu kula bekteni. Para kiai, para santri, para alim ulama ingkang siang ratri tansah sinanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu pantes tinulat sinudarsana.
Dumateng para pamong pangemban-pangembating praja manggalaning nagari minangka songsong agung wonten ing Laladan Kalirejo Kecamatan Tujungan wewengkon Kabupaten Blora ingkang tansah sinungga ing sagung pakurmatan mirunggan dumateng kadang besan nuninggih pepundhen kula Bapak Sutarman dalah para keluarga agengipun mugi tansah pinaringan wilujeng tanpa pambeng. Lumeber sagunging para rawuh kakung putri ingkang sinedahan ingkang boten saged kula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang dahat kalingga murdaning akrami. Nuwun kula nuwun. Linambaran sagung pakurmatan pepayung budi utami punapa dening ngaturaken gunging aksama keparengna kula semela atur minangka duta piniji nuhoni dawuh pangandikan kadang kula sepuh inggih punika Raka Mas Suyono dalah Ibu Murtini gempil kamardikan panjenengan sami ingkang sami wawangandikan saperlu kula ngaturaken babaring sedya inggih punika pepundhen kula Raka Mas Suyono wonten ing kelenggan siang punika. Ing angka sepisan Bapak Suyono lumantar kula ngaturaken salam taklim mugi kunjuk dumateng Bapak Sutarman dalah keluarga agengipun kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing angka kalih wonten ing kelenggan siang menika lumantar kula Raka Mas Suyono inggih punika nyowanaken saha masrahaken pinanganten kakung inggih punika putra jalunipun Raka Mas Suyono inggih punika Dimas Bagus Febiana Andi Pratama ingkang kala wau sampun nindakaken ijab kabulipun miturut tatanane negari sampun kasembatan kanthi rahayu tanpa ridu inggih menika mengku garwa putri kinasihipun Bapak Sutarman inggih menika Nimas Ayu Diana Rahmawati kanthi gangsar. Pramila salajengipun wonten ing kelenggan siang menika kula pinatah piniji kinen masrahaken pinanganten kakung saperlu mangke panggihaken jumbuh kalawan adat widiwidana ingkang limrah rumampah wonten ing Laladan Kalirejo Tunjungan mriki Cukorjo mriki ngaten. Ingkang angka 3 lampah kula saking Laladan Tlaga Plasareja Randu Blatung kala wau bebasan gedabyah kakehan cacah nggih mboten beta menapa-menapa. Ananging kala wau wonten sekedhik inggih menika arupi bebono menapa pambiyantu ingkang sekedhik kala wau saestu menika mugi-mugi mawon minangka tandha yekti kekadangan bebesanan ing atasipun keluarga ageng Bapak Suyono dalah Bapak Sutarman sageta nambahi supeketing kekadangan bebesanan wonten ing wekdal-wekdal saklajengipun. Mugi saged tinampi kanthi suka gumbirane manah kanthi asta ingkang tinarbuka. Mekaten nggih Bapak. Salajengipun lumantar kula Raka Mas Suyono ugi masrahaken panggula wentah Bapak. Dumateng panjenengan Bapak Sutarman dalah keluarga agengipun bebasan Nak Mas Andi Pratrama kala wau kan taksih muda. Dereng gadah pengalaman ingkang kathah babagan keluarga pramila bok bilih rikala wonten ing tlatah mriki kasuwun pitedahipun wewarahipun mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Salajengipun mbok bilih sampun titi paripurnaning gati aglaring pawiwahan prasaja ing rikelan siang punika paripurna lumantar kula ugi Raka Mas Suyono ugi badhe nyuwun pamit wangsul dumugi dalemipun piyambak-piyambak wonten tlatah Tlaga Plasareja Randu Blatung namung kula dalah sakombyong nderek nyuwun dedonga panjenengan mugi-mugi lengser kula wangsul kula sak rombongan menika tansah manggi rahayu wonten boten wonten ridu widada wonten ing samadyaning marga. Uput pepuntaning ngatur ndodong lenggana kula minangka janma sawantah ingkang boten luput saking kalepatan namung kuwawa nyadong pangaksama kepara saged mbedholing tanggul samudra pangasami.
Billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bin nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddah wa rahmah inna fi dzalika tazkirun. Dumateng para rawuh sesepuh bini sepuh ingkang tansah kula bekteni. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ngarsipun Allah Subhanahu wa taala. Bilih ing enjang menika kita tasih pinaringan suatu kenikmatan arupi kesehatan sehingga kita saged angrawuhi nggih wali matur urus nggih pernikahanipun nak Bagus Andri Mas Andri katanya pikantuk Mbak Diana nggih kompletipun nyuwun sewu kula ngrepek Pak. Nggih, nak Bagus Febiana Andri Pratama, putra saking Bapak Suyono telah Ibu Murtini. Alhamdulillah kalau enjang wau tabuh songo sampun kaijabaken kanthi lancar pikantuk nak Ayu Diana Rahmawati. Sedaya kala wau atas doanipun para pangombyon lan para rawuh sedaya, alhamdulillah sedaya mboten wonten ala setunggal menapa-menapa. Salanjutipun inggih Bapak Suyono telah Ibu kawula wonten mriki dados talanganipun atur candhaning basa saking Bapak Sutarman telah Ibu sepindah ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinara, sugeng dahar napa ingkang sampun dipun kasediakaken. Kaping kalih inggih Bapak Sutarman dalah Ibu matur nuwun sangat bilih Bapak Suyono sampun ambiyatu ngenteng-entengaken bot-bot ripotanipun Bapak Sutarman dalah Ibu. Namung sedaya kala wau sampun karacik namung saged boten saged angresepaken dumateng panjenengan sedaya. Mugi Bapak Sutarman dalah Ibu nyuwun pangapunten ingkang sakkathah-kathahipun. Salajengipun salam taklim saking Bapak Suyono dalah Ibu. Bapak Sutarman kanthi jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi salam menika mugi-mugi khususipun Bapak Suyono dalah Ibu pikantuk rahmat dan hidayahipun saking Allah Subhanahu wa taala lan sumrambah dumateng sedaya rawuh ingkang rawuh wonten enjang menika. Bapak Suyono dalah Ibu kala wau kalantar saking wakil Bapak Suyono dalah Ibu sedaya napa ingkang sampun dibeta kraya-raya saking menika dipun tampi kanthi wasan alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi temanten kekalih saged bangun rumah tangga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah lan barokah. Bapak Ibu khususipun Bapak pisan Bapak Suyono dalah Ibu kala wau inggih badhe masrahaken nggih masrahaken putra Bagus Andri dumateng Bapak Sutarman sedaya kala wau inggih dipun
tampi lan insyaallah badhe pun bina boten beda akan putra mantu lan putra piyambak insyaallah ya insyaallah mugi Allah Subhanahu wa taala ngabulaken napa ingkang dados pangintengan kala wau. Salajengipun inggih Bapak Suyono telah Ibu kala wau inggih sampun matur yen sampun paripurna badhe nyuwun pamit. Bapak Sutarman lan Ibu namung kasumanggaaken. Namung nyuwun kanthi sanget. Monggo dipun tenggani ngantos paripurna upacara menika. Lan sepindah malih Bapak Sutarman telah Ibu nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun kula ningali napa niku wau ingkang dipun asta nggih dipun beto masyaallah subhanallah barakallah mugi-mugi saged membina rumah tangga khususipun anak kula Diana lan anak kula Andre wonten ing ngajeng. Lan kula atas nama pribadi yen wonten cecer cewet tindak tanduk lan napa kemawon boten angrespaken dumateng panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun. Mekaten saking kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.